saya sangkut. Satrio Bagus, rasa wono kendowo merpegi aku sawatio. Sopo. Jebul siroiku maeso ingkeng bangkit toto jalmo. Yo, sumurupo aku pamadyaning Pandowo. Satrio ing Madukara kasih Raden Narjuna. Balik siroiku sopo maeso. Arjuna. Tepungake, aku dedeng kote kebun dan jenengku kolong aiso birowo. Kowe apa setiamu? Kebun danu. Yen aku ketemu kelawan kowe iki kalebu tiwas kebeneran kebun danu. Aku kautus dening kau Prabu Puntadewa. Kanggo jangkeping sajiro Raja Suyomara gage gelemo. Ayuh tak kanting projo ngamarto kebun danu. Wela dalang lengkoro ucapmu Arjuna. Sapa popo mangkono. Akulan poro wadyoku iki bangsane begasaan. Yento amur karo manungso akal antuk siku dendaning poro dewa. Mula lungo undak malih Prabowo panas. Gunjang kanjing langit telap telap katon. Lerkin sanging alis kebun danu aja sira hambra Maringgal manuto karyo jangkeping sajiro
Sutro bakal ingsun aprawasa. Sisip panduluku siroiku Dewi Hardowati sumitraku kasinggihan kula pun Dewi Hardowati Raden ana wigati apa dene jeneng sira mrepeki lakuku Hardowati nuwun inggih Raden maiso menika sanes tandingan paduka karepmu awet maiso menika sanes maiso ingkang sabaene Raden pramila sumangga sumangga kula aturi paduka lerem sawetawis keparenga kula ingkang ngamrantasi yen ngono moro gage rampung ana cekelen kebon danu aja nganti tumekaning lalis mengko yen wis rampung digerek tumuka cumetuing negara Ngamarta Hardowati namung sendi kang ngestokaken dawuh sing ati-ati. Thank you.
laning wana Kandhawa prasta pinggiraning negari Ngamarta ingkang mbawreksa Paksaka Sang Hartawalika Mulatri Sang Arjuna mangkrak krodha trumanaut. Pasing tak soko kan toko di Sangar Duno saning peri Dewi Hartawati ngusadani Risang Arjuna mawi lisah kajeng katong katimah denyang ngusadani sami sakala gregah wungu Risang Arjuna. Sune lake gedeni ngerasa panarima karono ketaman upas nganti aku tanpa daya lan pacare nganti aku kelingan kelawan lakon duk rumuwun. Sayektine Hartawati dudu wong liyan kebrayan. Oh.
nalika babat alas Kandhawa sliramu kuasung pitulungan kelawan para Pandhawa Hardawati tetelo putrane Jim Anggara Parna kang wis padha dene tresna kelawan Arjuna ingsun nelakake gedening rasa panarima maneh yai nuning nggih Raden. Ora nyana ketemu si hati pangimpen ku tumus dadi nyata kepiye Hardawati tetan pitu ing batine rasa tresna rasa kuwas kadang mendu tono nujuning hati yo urip bebarengan runtuh runtuh Hardawati. Kula wonten dhawuh Raden. Pakaryan ingkang ingsun tindakake tetelo durung paripurna. Mula kuwi wanti-wanti uling kumarang jeneng sira. Besok yen tumapak sesaji Raja Soyo, tak jaluk siadi sawadya balamu uga melu ngestreni ya yai. Namung sendika ngestokaken dhawuh Raden. Ngeras pantes maeson danu kang pancal panggung kae mau iriten nganti temoko ing projo ngamarto yai duaningkeh Raden. Yo monggo saiki sewangan lagu yai Hardawati. Monggo kula dherekake. Kaserpan tingkai mungsuh. Janaka wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Gawean durung rampung kowe malah cedakan karo penyanyi campur sari ne mau. Paduka menika. Bocah ngendi ne mau? Saking kidul mriku. Durenan.
Eneng kancane ora ge mau. Kowe ya pengen. Ora patut yen kowe. Kene ora patut. Kowe iki kodomu ra jamak ngono kok. Kowe iki patute wis bareng aku wedangan iki wis. Pol-polan. No? Manut. Ha iya. Manut ki penak. Manut penak. Bayari. Gawan lek ku nggawa mung tipis iki ki mau. Sithik ding ra apa-apa. Entuke rak ya mung tempe goreng loro rak. Ya es teh siji nggawa loro. Kowe ngerti tembange Janaka mau apa? Pocong yen ra kleru. Salah. Apa? Sing jenenge tembang rungkat ki mau. Ngono kuwi mau. Senengane mesti kok ngawur. Kandhani aku ki nek ora guyon karo kowe kuwi ora lega ati. Iki sih gawat. Leripun kados pundi Koko Prabu? Awake dhewe gaweane abot iki kudu ndang-ndang. Tumuju ana ing Praja Magadha ning ora kena nganggo kawujudane Arjuna, Kresna lan Bima. Lajeng kedah kados pundi Koko Prabu? Kudu sesinglon cara Brahmana, Yayi. Cara Brahmana nuwun nggih. Kowe patut yen Werkudara iki dadi Brahmana malah medeni bocah cilik ora kuwi kok. Ah, nek Brahmana. Kowe nek dadi sandangan cara Brahmana ya kudu ruruh kaya Janaka. Ora kena galak. Ora kena. Ora kena sak-sake. Wis Yayi. Nuwun nggih. Aja nganti karo ben laku ayo ndak kanthi tumuju Magadha ya. Monggo kula dherekaken duh Koko Prabu. Dalane iki rono-rono. Rono ae.